Kepethuk Ki Gareng. Tak sawang-sawang Ki Gareng iki mikir napa Ki Gareng. Barang tak sawang kok kadoan, ketoke kok memikirkan sesuatu hal. Pak Gundul, kepiye Ki Gareng siap? Satemene ngono aku iki ngono. Mikirno Bagong Pak Gundul. Bagong kenapa Ki Gareng? Iki ngono Bagong tak kon dilek-dilek kebun. Tapi kok ora bali iki janjane to. Apa piye Pak Gundul? Kesasar ta piye ya? Bagong. Iki ngene lho Ki Gareng. Aku iku ngono mau ya bar kok kono. Liwat ana ing kebun kono ya. Nek ora salah ora kleru, Bagong iku enak-enak keturu ngono Ki Gareng. Maklum iki panjane wulan poso, Bagong jane caripan mbah apa? Aku ora ngerti. Pak Gundul, kepiye? Kepiye? Ngene ya Pak Gundul. Iki ngono ya aku rada nganu. Mergo Bagong iki ndek bengi keri sahur nganti wis wayahe imsak ngono Pak Gundul. Loh darah. Pantesan kok nganti nglimpung lemah tak berdaya jebul-jebule. Gak sahur to. Lho kae Bagong. Ana apa Kang Gareng? Bagong, dalem. Lah kok lemes temen ta Bagong? Nganu kok Kang Gareng? Aku lemes, lemah tak berdaya. Lah piye? Pas iku aku apa sahur. Tapi nan aku bareng tangi aku jebule wis imsak. Waduh, aku piye Kang Gareng? Satemene ngono ngene lho Bagong. Kang Gareng oleh nggugah awakmu iki janjane wis bola-bali. Tapi nang kowe iki ora gubris, enak-enak mlungker, enak-enak penak olehmu turu. Nanti wektune sahur iki entek lho Bagong. Kang Gareng ngono kok. Pas iku aku nggawe uga nganti tangi kok. Cobane aku dadi ngene. Dadi lemes Kang Gareng. Bagong kok cah cilik wae. Digugah iku mbok ndang tangi, ndang siap-siap ra ngono ya Ki Gareng. Bener Pak Gundul. Iku aja ngono Ndul. Aku iki nganu kok. Piye? Biasane makanku banyak. Biasanya aku nimbah 2 kali lho Kang Gareng. Iki ngono, ndek pajar. Dadine perutku isine mak sithik. Ya aku saiki lemes. Bagong. Ngene Bagong, dalem Kang Gareng. Yes nek pancen ngono ya. Kuat-kuatno olehmu tirakat poso iki, Gong. Ngono ya Kang Gareng. Iya, Gong, ya ngono. Mulai iku nek digugah ndang tangi. Aku lho. Langsung tangi kok. Iya, ngene Bagong. Kepiye Kang Gareng? Satemene ngono poso iku sing abot ora nahan lesu lan ngelak lho, Gong. Lho, maksudnya piye Kang Gareng? Aku iku ngono kok, kepada paham kok. Iya, kepiye Ki Gareng? Ngene Bagong. Yen trimo nahan lesu, nahan ngelak, nahan lapar, iku yo gampang. Sing luwih abot iku nahan hawa nepsune dhewe. Kabeh iku kudune dilawan ngono, Gong. Ngono ya Kang Gareng. Iya, mulai saka iku, Gong. Kepiye Ki Gareng? Lan kowe Pak Gundul siap. Sing abot iku ya nahan sing iso ngilangno pahalane poso, ya ganjarane poso. Ngono iku. Ngono ya Ki Gareng. Iya. Lah mulai saka iku Bagong lan Pak Gundul. Kepiye Kang Gareng? Ya awake dhewe iki ya padha-padha kudune iso maca awake dhewe. Kepiye aku gak paham Ki Gareng. Ngene Pak Gundul lan Bagong.
Satemene ngono ing wulan poso iki kabeh wong mung padha berlomba-lomba dalam hal kebaikan. Lah mula saka iku ngene Pak Gundulan Bagong awake dhewe iki mengintrospeksi diri. Sepira eleke awake dhewe lan muga-muga ing wulan poso iki iso mbenahi ati, iso mbenahi prilakune awake dhewe lan luwih penting iso nyekseni yen boten wonten yen ora ana zat ingkang maha kuwasa kejaba Gusti Allah Ta'ala. Ngono, yen awake dhewe iki nglakoni poso yaiku netepi kewajibane awake dhewe. Ngono, Gong lan Pak Gundul. Iya, siap wong gareng. Lah iya. Iki ngono awake dhewe iki ya tetep njalano apa perintah agama. Saisa-isane ngono, Gong. Siap kowe gareng. Nah, ngene. Saiki awakmu kan yo lemes to, Gong. Bangun to Kang gareng. Ngene. Pak Gundul, siap kowe gareng. Iki ngono tak sawang awakmu kok ijeh bergas trenggiras. Iya aku ngono ya bergas selalu. Aku nek makan ya senajan cilik iki nek makan 2 piring terlampaui. Iya. Ngene ya Pak Gundul. Siap kowe gareng. Iki ngono tugase Bagong ya diwangi-wangi supayane Bagong ora batik keselen ngono Pak Gundul. Siap. Ayo Bang. Ayo Pak Gundul. Mulane iku nek dipita iku ndang tangi.